Alhamdulillah, acara demi acara insya menika sampun selesai kanthi lancar. Kula selaku lewat mriku niku lho Pak, kaline teko dudu. Pembawa acara insya menika mobilih kata sangat kirang sopanipun anggen kula matur. Nuwun nyuwun agunging pangaksama. Cekap semanten saking kula ngaturaken sedeng kondur dumateng para jamaah sedayanipun mugi-mugi tansah pinaringan keselamatan wonten ing dalemipun tiyambak-tiyambak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.